Prabu Puntadewa nata ing negari Ngamarta ya negari Ngendraprasta. Nampi rawing raka ing Ngorowati Prabu Sri Hathara Kresna sarimbit rawuh kalian nata Mandura Prabu Balarama. Katang Pandhawa pepak jangkep Raden Arya Werkudara Arjuna Nakula Sadewa ing karsa mratelaken gambaran BPJS ingkang sampun karembak wonten tlatah Kulon Progo Wates. BPJS Ketenaga Kerjaan Den Estreni Poro Jauto Suroloyo Sang Yang Jagat Pratingkah Mutus Sang Yang Suduk Pangudal-Mudal Yobhatoro Narodo. Prabu Kresna Andum Raos BPJS Ketenaga Kerjaan ingkang sampun cetha wela-wela guna paedahipun kagem para warga ing negari Ndrawati Mandura lan Ngamarta suka syukur suka basuki seratan-seratan ingkang ngemot suraosipun BPJS dipun waos seratan-seratan ingkang meratelaken dina paedahipun BPJS Ketenaga Kerjaan utawi BP Jam Sostek karembak urut patut ingkang roko manduro Era kenoto Ndrawati ingkang sampun